ila hadrati pendek semaan Al-Quran min matla'il fajr ila tamami barakahumullah wa khassalallahu maqadidah wa sahhalallahu umurahum wa adkholahumullah fi jama'ati man ahdainal fatihata lahum wa man ahda kusharif wajidilahum min salasatil kufar. Fatihah. Ya. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ila hadrati penderek ma'an Quran nilai subur ngantos sampurno nawwarahumullahu binuril huda al-fatihah. Kamil Qur'ani Qurra'i wa Tuffazi Hafizahumullahu minal Ihani wal Fahadi Tahumul Fatihah. Al-Fatihah. Ila hadrati jami'il ahli wal akhbar wa jami'i keluarga rumah tangga engkang sukun pilar wonten dalem sallamahumullah min ahwali dunya wa ahwali yaumil qiyamah lahumul fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Allah, di asma'il husna. Ya Allah, di lailatul qadril Qur'an. Ya Allah, bi khatmil Qur'an hadza bataratan tam dunyan wa akhiratan. Wa inna nas'aluka bidzalik penataan langsung mengkaya surat ibal asma'il husna makrunan kegiatan ketahanan bangsa. Ya Khabir, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, sedaya kegiatan wonten ing semaan Al-Quran menika ya Allah dados sesang modal kula sami'i haulail quddam dunia wa akhiratan fi taqarrubika ya Allah wa kadzalik pertanggungan jawab yaumal mizan yaumal
الأصحاب يا الله رب العزة رب السماء رب الأرض ورب ما بينهما أن إحنا في الموتى في الأولى والولادة الثانية وأحيينا في الحياة الباقية في هذه الدنيا الحية يا الله في كل باري منتك من الضيبات منتك من الروبلمات من المشكلات wa afasa min naril jahim ya Allah ya Allah bi asma'ikal kusna wa binuzuril hati al-Qur'an wa bi khatmil Qur'ani hadha ya Allah bi ikhlasil mustami'in wal kuddam toto tendrem hasanatan fil dunya hasanatan fil akhirah ya Allah kula titipaken sedaya niki sak keluargane sak rumah tanggane sak anak putune kados panjenengan ya Allah panjenengan jantung biliak patika panjenengan jantung biros matika panjenengan sirami binasrika wa bihudaka wa bitaufiqika wa bihidayatika panjenengan langkung preso kula mboten mampu sedaya niki mboten saged napa-napa ila minka ya Allah kama arafana la haula la quwwata la syai'a la ilaha illa amala wala hayya ala la mawla wala kana umuran wa mushkila bina ila hadratika wa ala hadratika ya sahibal asma'il husna ya Allah kula titip nafsi wa inni astaudi'uka jami'al mustami'in jami'al quddam kata panjenengan ya Allah panjenengan paringi jaminan dunia wa akhirat wa aqsa fi ma yata'allaqu bi su'al yaumil hisab al-fatiha kalian singkat kula matur dhateng panjenengan mugi-mugi nuzul Quran ingkang dipun sarengi kalian nuzul udan niki yurisu hudan lana walakum tumurune pitutuh kegiatan lahir batin iman Islam lana dateng rumah tangga anak putu panjenengan duriyah kula panjenengan dunyan wa akhiratan mugi-mugi bulan Ramadan sing kantun kirang sepalih niki kita manfaataken nyusun kekuatan lahir batin pados tingkatan, pados martabat, pados darajat wonten ngarsane Allah. Sakita klebu kula panjenengan iki minal akromin. Akeh banget penggubul kang gagal. Nanging sak lebete wulan Ramadan iki mugi-mugi kula panjenengan boten kesrobot kalian ajaan syaitonia. Sampun ngantos keserobot kalian rasa nelak, rasa luwe. Lagi yang terakhir. Kiranten kalau lau wadgal kubayla guru bisamsi. Sakdere ini pun maghrib. Kula melampas-melampas sebagian sambung wawen ingkang buko. Sebagian rantos pemandu. Saketo mangke kompak. Saking azanipun semaan Al-Qur'an ini. Ya secara umum kata Sudi Gusmi menawi azan RRI Surabaya sampun tamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah sampun manjing. Semantan ugi TV Republik Indonesia. Hadirin ingkang minulya kula panjenengan sampun ngantos panut. Apa benar di oleh laku berjanji kaya jauhnya dia itu neng tanggal itu Ramadan
Kula keparang matur sampun ngantos dipun ibaratakan kados jodoh manuk. Sedaya wulan Ramadan sing badhe dateng niki monggo kita manfaataken. Nyusun kekuatan lan mugi-mugi kula panjenengan sing paling gondol Lailatul Qadar tak kata-katai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. شيخ عبد القادر خيري ولي الجوادي آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت الرحمة الرحيم والسليم بن عبد الصالح السريع دائما الوجود إذاري كم بالتبرك آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وسليت محمد إرمان كان خادما حكمة خالصة بعد قدره ما آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد العليم وأنت نعم المعين من الشام إلى مسجد للتنزه ثم لقى مظلم طرفة بشري آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين شكرنا يا ربنا بابدو في نفسنا لتغفرنا غفار ولتزيننا آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين بسلام المعرفات أدم لقاءنا بقدرتك إلهنا يا إلهنا آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد العليم وأنت نعم المعين يا جليل بجلالك أثبت الإيمان ربنا اغفر المجيرين أنزل المنان آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين ربنا أسلم لنا ظاهرا وباطنا لا أكس من ذنبي قدرتك يا منان القادر خيري ولي الجوادي آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد العليم وأنت نعم المعين والثاني منهم عبد الله فارق الساركي دائما وجو إساركا بالتبرك آمين محمد إرمان كان قادما حكمة خالصة بعد قدورهما آمين يا الله يا رحمن يا رحيم
Fidin rinta azuhi Sumalakamu Kalita hukasan Berjari Amin Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Anta Ya Wadul Halim Wa Anta Ni'mal Mu'in Wa bihadil Kuk'ati Salatul Al-Tadi Sayyid Abdul Qadir Khairi Waliul Jadi Amin Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Anta Jawadul Halim Wa Anta Ni'mal Mu'in Bapari Minhum Abdullah Farid Asyari Dari Laudu Isari Kalbi Tabaruki Amin Hirman kena berdina Hikmatan Salibatan Bakda kunjuri jima Amin Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Anta jawadul halim Wa anta ni'mal mu'in Minasyami ilamat Sidin lita nazuhi Semalakamu Salibatahu Hasan Amin Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Anta Ya Wadul Halim Wa Anta Ni'mal Mu'in Amin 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 Adil Al-Quran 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 Kulo panjenengan sareng-sareng wonten ing malam selangkung wulan siam wulan ingkang minulya wulan Ramadan kulo panjenengan sareng-sareng ing dalu menika wonten ing tengah-tengahe malam Kamis kliwon inggih menika wonten majlis manaqiban di Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Mugi-mugi kula panjenengan semajan boten derek wiritan ingkang dipun biat saking Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sarana manah remen dateng panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kula panjenengan sempat nguyuh derek sarono lugu utun lillahi ta'ala wonten ing majelis manakipan ngater meniko mugi-mugi kula panjenengan dipun aku santri kalian almarhum Abdul Qadir Al-Jilani dipun tuntun dateng jannatil firdaus dipun paringono kempal kalian piyambakipun fil akhirah sarono ikhlas kula panjenengan sarono husnuzon kula panjenengan sok hadiah Fatihah dateng almarhum Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lan mugi-mugi kebiasaan ingkang kados mekaten menika saged to langgeng ila yaumil kiamah. Katimbang keluarga, rumah tangga, anak kula panjenengan ingkang gesang wonten ing celakipun kita
saged lancar mlampah-mlampah dhateng majelis ingkang barokah ngaten menika. Amin. Lan mugi-mugi kula panjenengan siam Ramadan ingkang kantun semanten dinten niki dipun paring ana langkung khusuk, langkung mantep. Sampun ngantos mentese siam fi Ramadan. Manteng kula panjenengan dhateng Allah menika dipun grogoti kalian raos luwe. Kalian hawa nafsu sampun ngantos dipun krikiti kalian ajaan setaniah. Saged siam kula panjenengan fisahril karim sahril Ramadan niki dipun paringana utuh sampurno dados modal kula panjenengan bi hasanatid dunya bi hasanatil akhirah bi husnil khatimah. Amin. Alamin innaka hamidum majid. Al-Fatihah. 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan. Ya sahibal asma'il husna, Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan. Ya sahibal asma'il husna, Lailatul Qadar. Kegiatan ketahanan penataan langsung minta ya Allah tinggal asma'il husna. Ya Allah, kula titipaken awak kula, sedaya kula, keluarga kula, rumah tangga kula, ma'ula man fina wa man lana dateng panjenengan dunyanipun akhiratipun bil hasanah bi husnil khatimah. Ya Allah, panjenengan langkung kersa kula mboten saged menapa-menapa kama arep tanala kaula la kuwata wa syaitan lana fawwatna wa wakalna umurna wa muskilatina ila hadratika wa ala hadratika bima ya ta'allaku bid dunya wa bima ya ta'allaku bil akhirah. Ya Allah, ya Allah, anista bil mautatil ula wal wiladati thaniyah wa ahina bil hayatil badiyah fi hadhihi dunya faniyah. Ya Allah, mugi-mugi binjing binjing ben sawal sak terusipun dipun paringono langkung toto, langkung tetrem, langkung istiqomah, langkung tumak ninah, langkung tenang, langkung padang, katin dan saniki, katin dan kolowini, ila yaumil yamah. Rabbana ya Rabbana, nawwir qulubana binuri hidayatik, sama nawwartal arda binur sabdik. Ya Allah, bi asma'ikal husna. Ya Allah, bi lailatul qadar. Ya Allah, bi syafa'ati rasulika syafi. Ya Allah, bima ukmirat fi karamati sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani sahibil manakibil uzma. Ya Allah, lailatul qadar, lailatul qadar, ni'matan wa rahmatan, fathan wa futuhan minka ya fattahu, ya hafidhu, ya nasiru, ya wakilu. Ya Allah, ij'alid dunya tahta aidina wala taj'alha fi qulubina wala taj'alid dunya akbaru hammina wala mablawa ilmina. Ya Allah, iwan bejo iwan fauzan aziman fi dunya wa fil akhirah. Alamina innaka samitul majid walhamdulillah syurbil alamin. Al-Fatihah. Mugi-mugi Ramadan ingkang kantos seketik menika kula panjenengan langkung saged giat semangat guru Lailatul Qadar. Mugi-mugi pepeteng kula panjenengan dipun paringi tuntas
dipun paringi mentak saking sedaya kesulitan. Lan mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi kabejat fauzan aziman fid dunya fil akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penderek melekan malam Jum'ah Legi, khususipun Jama'atu Afi Kiai Hasyim saking Ponorogo kepareng matur kawuningono menawi ingkang dipun makamaken wonten ing mriki inggih menika Mbah Kiai Dahlan. Menika taksih wonten rentetan darah nasab, taksih katitipan, taksih wonten kasinambungan kalian ingkang dipun makamaken wonten ing Ponorogo jumawah dusun Tegal Sari inggih menika Mbah Kiai Ageng Hasan Musari. Dados panjenengan wonten Ponorogo justru langkung telak dateng pusatipun. Panjenenganipun Mbah Kiai Muhammad Besari, Mbah Kiai Muhammad Ilyas, Mbah Kiai Abdul Hasan Besari ingkang dipun makamaken wonten Tegal Sari menika taksih jadun min jujudi Mbah Kiai Dahlan. Dados panjenengan wonten Ponorogo derek kelompok alit min adba'i zikril ghafilin ingkang dipun koordinir, ingkang dipun bilali lan dipun sepui Akhi Hasyim insyaallah langkung tekah lan langkung sampurna. Pancen anak putu saking almarhumin Tegal Sari menika kathah sanget ning kebekto jaman langkung maju, jaman langkung modern, kula panjenengan mlebet wonten ing abad teknologi canggih, kongko banget anak putu sing isa nresne lakon-lakone baru. Mugi-mugi kula panjenengan senajan sanes napa-napa, kula panjenengan namung anak putune dadap paru, mugi-mugi saged nyalip halapipun almarhumin fil ibadah wonten ing toko broto. Mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi sareng kalian almarhumin fi jannatin naim. Hadirin ingkang minulya, siam ingkang kantun kawan dinten, mugi-mugi kula panjenengan langkung kusuk, langkung mantep, langkung sampurno. Lan mugi-mugi kula panjenengan lah sing paling angsal jaminan fasilitas rekomendasi khusus Lailatul Qadar ingkang paling kathah. Lan mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi menangi siam 100 Ramadan mari. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Hadratiman karena asma'ahum minal makburina fi Tegal Sari wa minal makburina fi hadzal maqam. Mbah Ujung Saleh, Mbah Kiai Dahlan wa jami'i awladi wa akhassa Kiai Ihsan rahimahumullah. Al-Fatihah. Hadratihim al-Fatihah. Ila hadratiman
Ahdal Fatihah Sadio Ahmad Muqtar Abdul Hamid Al-Hatlabun Min Syafi'ina Fakri Syafa'ah Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam Ila Makburi Hazal Maqom Bahci Dapuran Kiyo Ikhlan Kiyo Khalil Ila Kus Muhsin bin Ikhlan Muhammad bin Ikhlan Rasulullah Al-Fatihah Ila Hadratil Ahya min Banil Marhumin Bani Kiai Dahlan Ahyallahu Auladahum Bi Ihya'i Tariqatil Marhumin Ya Ta'limul Ilmi Wa Ta'allum Ila Tuhatin Niyah Lahumul Fatihah Ila hadrati mansubi makburi hadzal maqam min auladil marhumin wa dzurriyyatihim ja'alahumullah min warasatil marhumin fi ta'lim wa ta'allum wa ihya'i ma'ahidihim Ila hadrati jami'i penderek Melekan di mahluki Barakahumullah Wasahalullahu umurahum Wakassalullahu maqasidahum Wa akhbarahumullah Fi suruhi umati Muhammad Ini lazim yaskuru Nasjana tadi wakita Wafi jama'ati man ahdayna Fatihah tarahum Kaman kudirofi tegasari Bah Kiai Muhammad Besari Kiai Ilyas Kiai Hasan Besari Ikhlan Bismillahirrahmanirrahim Fatihah Ila hadrati penderek semaan Al-Quran Ja'alahumullah Faizin Muslihin Fawzan Mahriman Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Al-Fatihah Ila hadrati anggota keluarga, anggota rumah tangga. Hingga kumpulin tilar dan jalani piyambak-piyambak. Salamahumullah. Nawbarahumullah. Al-Fatihah. Ila hadrati khadimi layliyah. Fari wajdi al-waqaf di Tuslawi Tola Umruh Sifat al-Bajani Al-Fatihah Al-Fatihah Ila hadrati jami'i a'wani layliyah A'wani Ma'an Al-Quran A'wani Layliyah di Jum'ahuki Barakahumullah Ja'alahumullah Khalidin Muhlisin Al-Fatihah Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Fatihah.
Lailatul Qadri khairum min al-fisar. Ya Allah, bi asma'ikal husna, bi syafa'ati rasulika syafi, bi syahri Ramadan, bi lailatul jum'ah, fauzan aziman bi naili lailatul qadar. Lailatul Qadar. Ya Allah, kulon dulu datang panjenengan, kegiatan, ketahanan, penataan langsung mingkaya ke ibadah semangat warna. Panjenengan langsung riso, kama arus tanah lah kaulah lah kuat Allah, saya abad-abad lah, apa buat kau lah kata Allah, lalu tidak bisa hadrat tiga warna, hadrat tiga ya Allah, wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Min baikin dunia wa dayti yaumul yaum. Ya Allah, ini atau tibulah nabi, wa'ampunlahum ha'ulah, datang majlisnya ya Allah, fi ma yata'ala kubi dunia, wa fi ma yata'ala kubi akhir. Ya Allah, ila hadra juga. Ya Allah, ala hadra juga. Ya Allah, ila hadra juga. Ya Allah, ala hadra juga. Alamina innaka hamidum majid, walhamdulillah. Al-Fatihah. Ya. Dimatikan ma'an Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing dalem menika kula panjenengan kedah dumawah leres. Sedaya tingkah laku usile manah kedah dumawah leres. Mengikuti dalam niko malam jangan libur. Bimbingan Riyadho Idul Fitri. Riyadho kedah kita manfaatakan jernihakan mengingatkan tali persahabatan bainana wa bainana. Sak sampunipun Idul Fitri, sak lebetipun wulan Syawal, kula panjenengan kufar sami'i sedaya kedah sampun padang lafzun wa maknan, padang zahiron wa batinan, nyangkut penataan putra, nyangkut penyembuhan penyakit, nyangkut tolabul halal. Sampun ngantos ulang sawal mangke taksih wonten anggota sami ingkang nganggur. Kula penggerak panitia kedah siap nutupi penganggur-penganggur niku sarana torok perjuangan pengorbanan saran-saran lan nasihat-nasihat. Syarat mutlak dalu menika kedah dumawah leres.
kula panjenengan nuntut dalu menika kedah dinai Lailatul Qadar. Kula sampun matur nuwun kalawan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Analis minal arifin wa min humbah dalhar yang baikun yang agung binatoro kana arifan billahi wa kana waliyan sempat mampir wonten ing dusun Lidungan saantawis jamu wonten meriki nalika semanten yang baikun damel sualan cekak kalian tau soblong dumawah wonten ing kampung waru piyambakipun gantos pakaian sarungan hem panjang damel peci akhiripun piyambakipun donga dhateng Allah Subhanahu wa taala sing dungane muga-muga bisa sing tak leren iki besok bakal muncul wong agung wong mulya indallah
hadirin. Kula panjenengan mireng kata-kata semaan Al-Qur'an. Mungkin kirang tertarik semaan Al-Qur'an acarane bocah cilik-cilik aku iki. Nanging nate kula tegasaken ugi wonten ngajengipun Al-Mukarrom Kiamat Sidik. Mulai Al-Qur'an diwaca dening Hufadz, diwaca li khuddamihi wa khuffadzihi, panggonan semaan Al-Qur'an iku wis dadi panggonan tapa brata. Wong sing ora ngerti alif ba' ta, ora ngerti huruf, mung lingguh iso nata ati. Insyaallah napa sing disuwun dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Terus kambilipun semaan Al-Qur'an ing antawisipun bucal sebel, bucal sumpek, bucal ati semrawut, di samping negasakan pendirian. Ojo sampai rumah tangga anak bojo bodo takon yang juru ni hati tenane apa sing dadi kesenengane wong tuaku, apa sing dadi pendiriani. Tegaskan jogrokane coen yang majlis Al-Qur'an sing wis ditegasne karo Syekh Muhammad Al-Hanafi mahalul zuhdi wal khulfah, panggonan topo broto. Apa sing disuwun mesti hasil. Hadirin, khususipun pengikut semaan Al-Qur'an Jumat Wage.